iki eloke nglakon ya aku gumun ana cowok kok mesti sing digoleki nunuke jane nunuke iki ana apane iku ditato kita digambari anakku iki ra ono sing tatonan lho gen ketok gaul kok saiki ya ora tertib ana mesti ditulis kosok nunu kok ditato iki lho yen ditindik ya mergo cawedok. Wah, oh, aku tak goleki apa to apa cowok aurane aurane. Lah, yen cara jawane aura mbok menawa wong cowok yang anggar weruh nunuke iki moncrot-moncrot to, Mas. Melu jeng dalu Mas Gareng. Welu jeng enjing. Nggih, selamat pagi iki wis ganti dina. Nggih. Iya. Wah, dalu menika pancen dalunge ngremenaken. Leres. Panggunge bakoh. Bakoh. Konsumsine banyu mili lampune padhang. Pun kanca-kanca Pradonga ngantos mboten sempat nutuk gamelan mangan tok. Nggih ora ya sengamat-kamat ning pancen leres to, Mas. Seniman iki nek mulya ya kaya raja, nek sengsara ya sak ngisore kere. Nek mulya ya kaya bengi iki, sapa-apa sarwa cemawis. Oh gitu. Niki pancen diajangi wong niki nggih setahun sekali untuk memperingati HUT RI. Nggih. Ya lagi mulya ya ngono unjukane ditari, ngersake napa? Kopi teh napa jahe? Sese napa? Dahare napa? Niku yen mulya. Nggih. Yen ora mulya ya padang pasir resik. Sewengi iki mung banyu putih. Banyu putih bar wayangan plempoken. Lah nggih. Medun kok krucak-krucuk sarombongan. Lah ya. Nggih. Ning dalu niki mboten panitia mancen tanggap tur dasare tanggung jawab. Nggih. Nggih wong jenenge pun enten anggarane kok, Mas. Nggih. Dadi napa-napa ne anggar pun dianggarke kabeh lancar sedaya. Leres. Mboten grudak-gruduk rusak-rusu. Inggih, menika ugi ngaturaken penuwun para pepundhenipun kula ing tasih kepareng lenggah Mas Gareng. Nggih. Ning niki lho iki kula sing kula seneng nu jenengan ngetokke lagu-lagu ngeten iki seneng. Kok ngeten? Lho, ya ngeten iki pun jumbo iringane gamelan vokale Jawa. Nggih. Jenengan wau ngetokke iringane gamelan vokale Indonesia. Nggon ngendi? Wau Limbuan. Pripun to? Limbuan wau ngetokke lagu napa nyen? Halo-halo Bandung. Lha vokale kok Indonesia. Lah kudune? Bola-bali tak omongi yen gamelan ku vokale nggih kudu Jawa ora Indonesia. Contone? Halo-halo Bandung niku wau. Dijawake. Alah ya ampun. Ngono kok kok njawake ngono wae ora jegos sampean lho. Pripun? Yo. Kalimate. Halo Bandung. Apa wartone Bandung? Mbok kutha Jawa Kulon. Kok iso mbok kutha? Ibu kota. Oh. Ibasane Jawa mbok kutha. Apa wartone Bandung? Mbok kutha tandha mata. Kok tandha mata? Kenang-kenangan. Oh iya. Wis suwe aku ora ketemu sliramu. Saiki wis dadi ngasumangan geni. Sekarang sudah menjadi lautan api. Lah ya lautan iki ngasumangan api iki geni. Wah ora tau kerja pabrik sampean iki. Piye to? Lautan ngaso mangan. Walah, kuwi lautan wah. Lulu wong pancen dijawake kok saiki wis dadi ngaso mangan geni yo anak pring rebut meneh greng-greng. Mari bung. Bung ki anak pring. Kuwi jenenge ya wis meneng wae to golek pangan kok diprotes. Ya ning ya ora kena ngono. Lho wong-wong jenenge kreativitas kok, Mas. Eh, wong jenenge aku kok aja meneh sing mars sing alus wis. Seni kuwi berkembang. Nah, ning perkembangan seni aja nganti ninggal bingkai marang seni niku dhewe. Ora tetep diringi gamelan ya jegos. Nek niku sing anu nek sing alus napa? Lho, sepasang mata bola kae alus apa kasar? Alus dipasang kene kok. Kae dijawake ya iso. Pripun?
surup surup ing Yogja. Remang remang. Hampir malam ki surup surup. Waktu iku sepurku tiba. Keretaku tiba. Tiba ke Indonesia yen Jawa tiba. Yo karepe beda nek tiba. Teko ngono lho. Waktu iku sepurku teko ngono lho. Heeh. Wis blereng-blereng e awu. Remang-remang cuaca. Jadi cuaca ki awu, dadi yen wong wedok gawe awu ki gawe cuaca. Oh, jenggelek iya. Aku mak bedundu. Apa? Terkejut aku tiba-tiba iki jenggelek aku mak bedundu. Ya kaget ngono. Wong iki tiba-tiba kok manut wae to karo ngrungokke ora bayar kok protes. Loro mata amandeng kaya kaya arep ngucap. Ayo miyaku kusumo saka tumindake dosa muka sang angkara murka. Si angkara murka ki dosa muka ki jane ngerti wayang apa ora? Oh alah, mungkin di barat gitu. Oh iya jenenge wong ki dipaske karo medianya, medianya wayang ya dipaske wayang. Nggih, nggih. Panjenengan leres. Wah ning anu kok Mas Garing. Seni niku adiluhunge ora kaya nek wayang ngeten iki nggih ta. Saestu wong niku anggere ora seni bakale kencing batu. Lho. Lah kok ngono iki lho. Lho sampean ora seni seminggu lak kencing batu. Ngono kuwi ra seni dudu seni. Oh seni to. Nggih. Oh kuwi. Wah cethone uyuh. Terus pancen ngono basa Jawa niku angel lho Mas. Angele malah ngungkuli bahasa Inggris lho basa Jawa niku. Sebabe yen putih. Lah nggih no. Oke banget nggih basa Kawi nggih to basa Krama Inggil tengan ngoko lho matra wis beda-beda nek sing sepuh ya sare nek sing sisih cilik ya bubuk terus tilem niku trap-trapane beda-beda turu ngono dhewe nggih wah pancen kelas-kelasan nggih Mas nggih bejo-bejane panjenengan saged mirsani nggih niki pilihane dalang nggih tepat ngeten iki Dik Bayu ngeten iki wah pun lha ya iki cocok situasine iki situasi pitulasan dalange nom ya iso dipamerke nggih jane jenengan ya meregenerasi gawe Gareng nom kok Mas Gareng nggih ta nggih jenengan kudune ngelatih Gareng sing isih nom lho sewanci-wanci jenengan iku mengke mati ngono. Boten tegese iki gadhok tanggapane iso diwakilke karo sing enom ngono lho. Yen seni iki ora iso diwakilke. Oh, wong kuwi kemarmane ati sing ngersake kok diwakilke ya kuwi dadi ora trimo, dadi ora seneng lak malah dadi nyengkal ning batin. Nggih, ning nggih leres kok. Lah aku le arep Pak Ngadina nggih leres. Nggih. Pancen napa menika hari peringatan Republik Indonesia wonten grobogan menika. Nggih. Mboten saged rancak menawi mboten tinumbalan Gareng ngoten ngendikane. Riyen pas jamaah tidak solo ngaten. Apa aku rene iki arep dibekakak ngono kowe. Omonganmu sithik nyelkit kowe kok ngarapati kuwi jane apa arep ngepek bojoku to kowe. Walah. Bojone sikile ki wae kabeh. Ya wis bet, apa sing tak butuhke sikile. Iya. Oh, senengane nggih pikirane. Nggih jane kepenginipun regenerasi ning wong kalih Gusti pun paringi putra putri nggih kula tampi mbok menawi pancen nggih becake sapa ngerti dadi dagelan wedok. Sita Mas, panjenengan iki Gareng to. Menapa bapak njenengan ndemen ya Gareng? Lah sampeyan ora ngerti mbok mulo maca autobiografiku to Mas. Oh, nang perpustakaan tak golek ana, mesti ora ana. Oh, bapakku Gareng jadi iki yen muri kudune yen mencermati harusnya keluarga saya itu mendapatkan muri. Oh, kok ngaten? Lho, ora ana keluarga sak Indonesia golek ana kaya keluargaku. Contone pripun? Bapakku mbiyen Gareng. Nggih. Terus ibu iki yo Gareng wedok dadi yen Gareng kembar bapak karo ibu. Kuwi Gareng kabeh. Nggih. Kuwi ya padha lucune padha apike. Nggih. Terus yen mudhun nyang aku Gareng lanang. Hmm.
yen gareng kembar, kembarane Mbak Yuku yo gareng. Kowe iso ana kene buktine akeh sing pirsa kaya Pak Yuli barang iki bengi kepala gareng iki, Pak. Oh, rumah sammu iki. Lah kabeh gareng. Ora ternak wong pancen kuwi setelah cerit, terah. Terah. Terah kagarengan iki mbok kuwi. Terah kagarengan. Putrane jenengan yo gareng bakale. Ah, jong asi. Lho, lha piye? Nadyan darah senine turun ning wong jenenge anak ki ngungkuli bapak wong tuwa. Putrane jenengan ki loro apa pira cacahe? Loro, urut aku rumut. Anak. Lanang wedok apa lanang-lanang? Wis tak omongke genah wedok-wedok kabeh cewek-cewek ngono lho. Oh, sing arep asmane. Oh, yen jeneng ki wong jeneng jare asma Kinarya Jopo ya tak ape-ape ki Adrina Lutfita Bayu Putri. Wah, nganggo Bayu. Lho, lha apa sing entuk iku wedok? Bayu yen kowe lak paringane Pak Anom Bayu ki angin yen aku Bayu singkatan. Singkatan apa? Aku jenenge Bagyo, bojoku jenenge Yayu, dadi Bayu. Oh. Bayu dadi Bayu Putri. Jenengan iku singkatan saka ban iki batang, yo niki apa? Bagyo apa apa? Telek. Nya Bayu Putri. Weh. Pokoke anggere ana cah wedok jenenge Bayu Putri iki putrane ingsun. Nggih. Lah kuwi cah loro iki pengestumu, Mas. Nggih, pripun? Ora akur. Loh. Lah piye wong tuane sing didik iki piye anak loro nganti ora akur. Ya biasa cewek iki mesti perkara cewek to, Mas. Cewek perkara? Cowok kok cewek. Cewek karo cewek iki perkarane mesti cowok. Dadi piye piye? Lah iki. Anakku iki loro iki beda. Bedane sing gedhe, nggih, sing kuliah ning Untip kuwi. Undip. Undip iki yang cedhak karo kene wong Kentip nggone Semarang kok. Piye? Kuwi cahe ayu menik-menik. Diparapi karo koncone Nini. Ya. Sing nomor loro kuwi cahe lemu ginu-ginu karo koncone diparapi Nunu. Oh. Dadi Nini karo Nunu kuwi bendina rakur gara-gara cowok. Lah kok ngono? Lah kuwi gumunku. Pripun? Ayune ayu Nini, pintere pinter Nini ning anggar ana cowok rono kuwi sing digoleki ora Nini, ning Nunuke. Wah. Elok iki eloke nglakon ya aku gumun ana cowok kok mesti sing digoleki nunuke jane nunuke iki ana apane iku ditato ketok digambari anakku ki ra ono sing tatonan lho gen ketok gaul kok saiki ya ora tertib ana mesti ditulis kosok nunu kok ditato iki lho yen ditindik ya mergo cah wedok. Wah. Oh, aku tak goleki apa to apa cowok aurane. Lah, yen cara jawane aura mbok menawa wong cowok yang anggar weruh nunuke iki moncrot-moncrot ngono, Mas. Mengeluarkan aura. Jadi terus aku terus berpikir secara jernih. Pripun? Ternyata wong ada kekurangannya pasti ada kelebihannya. Nggih. Oleh sebab itu siapa saja yang punya kekurangan jangan sampai rendah diri atau tembungi saiki minder. Leres. Keporo pede mergo di dalam kekurangan Anda dibalik kekurangan Anda pasti ada kelebihan yang terselubung. Wah, cuma dus. Bagaimana kita mengeluarkan itu. Nggih. Kekurangan yang ditompo iso dadi keluwihan. Itulah mulane nunuke iki moncrot-moncrot mau. Lho ngendikane ana sing kuliah ten kedokteran. Pengestunipun ingkang Nini. Mula kula wastani Nini niku luwih pinter. Oh. Niku bocah niku SD-ne nggih Gasik, SMP-ne 2 taun, SMA-ne 2 taun. Niki sesuk taun ngarep pun diwisuda dadi dokter. Wah, lha iki kula nggih. Kok ndek ben anu lho, Mas. Nih, pancen biyen tau ketemu aku to. Nggih. Ngomong karo aku. Nggih. Anu Om Bagong, kula niku pancen kepengin duwe cita-cita kepengin dadi dokter. Alhamdulillah bisa omong. Lho lah ngopo to nduk kok pengin ngono? Nggih, Mas. Kula kepengin ngotopsi bapak njing ben. Kuwi kudu pancen kudu dicermati tenan. Kowe iki jane ngerti dunia medis ora? Kuwi lho ngecek kesehatan kuwi. Ngecek kesehatan ngotopsi. Ngotopsi iki mriksa batang ning pinggir dalan kuwi lho. Mati sak gon-gon kuwi ngotopsi. Kuwi jenenge ngobservasi, Gong. Oh, wong bapake kok diotopsi. Kowe ra seneng yen aku dadi dokter. Yen kanca-kanca yoga kuwi seneng yen anakku dadi dokter mergo aku wis tau ngucap. Ngucap pripun? Yen anakku kok wis rampung iso praktek, kanca-kanca yoga kuwi arep priksa ning anakku gratis. Weh, malah ana bonuse.
bonusnya angger sing periksa ki lorone semakin parah bonusnya semakin gede. Wis ora mandi kuwi do karo pokoke angger teko ki tele-tele bonusnya gede kok. Wes kuwi yen teko teksek bonusnya ambulan kok lan. Ya ora mandungake kanca elek. Ora randungake lho iki sing asli memang saya akan membukakan apa ki pemikiran anakku bahwasanya segala sesuatu harus dilambari dengan sosial. Nggih, leres. Ngono. Yo, tetembangan. Karepmu. Mbok karepmu. Arep. Yo dibukani to, Mas. Bandeng iki ujupe tirakatan yo tasakura. Mbok nganti bar bakdos taun kas ki lho tetep eling 200 mrucut tetepan. Wah kok senengane. Wis ora, wis aku mbok kaya ngopo wae. Oh. Wis 200 tak rewangi botongo. Nah, aku alung kelangan kanca timbangane kelangan 200. Anu Mas, diaturke lelagon yang bernapaskan agama Islam. Lah iki kepiling. Ya kosek ora. Dibawani dandang gula. Iya. Nggih, monggo. Mas. Monggo piye? Dipun bawani. Nggih jenengan sing bawa. Lah ora wurung lak ya aku to. Lho panjenengan iki pancen pelawak sing ngabehi kok jogete ya elok, bawane ya elok. Lho. Iki ora ngabehi ya kepeksa kok ngabehi. Ngene kok apa-apa aku ngene kok meh ora katut. Alah. Katut-katut kok ya. Iki dikanongi sik. Wis sah niku. Kene pasuruan ya mrucut. Ya ora, dudu aku sing tanggung jawab. Aku kuwi jane nyekel duit warna biru ngene iki wis kulino lho. Weh, sing sing arang-arang iki sing abang kok ora teko ya. Oh, sing abang. Heeh. Nek sing biru ngono kuwi wis wis kulino biasa. Ning gandeng arep mbok jaluk meneh ora iso. Ya ora kok ya. Mayan iki arep tak nggo jajan sweke ya. Aku mau wis di paringi sweke karo Pak Jat karo Pak Yuli. Wah. Eh, menjenengan? Nggih, dijajake teng mriku. Sweke nentek terus kon mangan patunge kodhok. Malah mangan patunge dhewe. Ya. Bawa jandang gula. Nggih, Mas. Pokoke dina iki Wiraswara los-losan iki wis ora nembang. Yen perlu ngombe antimu terus turu don ya. Ya ora. Sambut gawe. Nano ne wasito di sake ngambah cilik 200 arep datar wae iki saking ngendika saking provinase jane apik suaramu mbok kowe wae to Mas. Lho kene sewengi wis ora plaop kok. Ngelingono. Nanu-nanu. Yen urip ing donya. Pasan mung mampir. Bebasan mung mampir ngombe kulino adan no, Mas. Bojone jenengan ya sinden to Mas? Eh, garwane jenengan jare suarane ya apik. Alhamdulillah nadyan sithik-sithik bojoku ya iso sinden. Ning ya ndelok wektu. Ya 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 mene iki nyuwara bojoku ya mene iki. Ngopo nyindani hae? Lho lah kok pancen bojoku iki ra seneng pamer kok. Dirungokke liya-liyane ra ngono ning jero kamar e bengok-bengok. Au au au. Le sia sia. Ya wis ben to wong sikile iki wong kabeh kok. Ora, bojone ayu. Alah apa? Salat kang limang waktu ana kudu tansah nonanoe nonanoe kok nonano ya cakepane to ya dipun lampahi
Iku. Arep nyolong laras. Iku cagak agama. Pakati. Dibacutke 200 wutuh lho. Ngene 200 radang tenggorokan iki. Iku cagak agama. Anu-anu Pakartikan. Ayo Mas, iki sing iki aku mesti melorot, Mas. Loh. Ya. Ngedok kentum mindakmu mungkar. Nano oe nano. Yakti urip manjo tentrem lahir batin. Bejo dunya mah. Aku iki karo bejo jodhaan ngono lho. Bejo dunya kira. Sekecaken Pak Tono. Wah. Napa? Ah, disawer Pak Tono wasit. Weh. 100.000. Laris. Pak Tono wasit iki kanca lawas. Oh nggih. Dah. 100.000 ngandang. Ah ilang iki. Ora sajale semelang. Kandeng disawer 100 ya saiki joget genti. Kepeling dijogeti Mas Gareng. Ya. Ya, apa. Nah, aku ki anggere res- sing jenenge cara Semarangane cong nandangi gawean ki ya apa samestine yen moderne profesional. Nggih. Apa-apa yang profesional kuwi mesti ndayani. Nah. Bengkel profesional ya nguripi. Nguripi. Gareng profesional ya nguripi. Nguripi. Dadi samo barange tak toto. Nggih. Monggo diaturke pepeling. Monggo yo. Yeah.